sugeng dalu Mbak Putri. Sugeng dalu Mak Cange, Pak Limbo. Mboten pinanggih sampun meh 12 tahun kali panjenengan. Nggih 50 tahun. Lah nggih. Ning nyatanipun panjenengan saya subur, saya dhuwur, saya dhuwur. Nganti sampean tak sawangi mau le metu saka pondokan gejegluk ndase. Dul ngono. Jenengan kok nggih pirsa. Ha kula niku mlakune sudah tak matke. Oh, sing iku dibatke blitri napa? apa ora ngono. Temlalae tenan. Ha iya, ya syukur alhamdulillah. Sampun dumugi penggung ping pinten panjenengan? Kula sampun ping pisan iki. Oh, iki ping pisan iki. Ha iya ya ora dadi baya pengapa dhisik 176 tahun wayangan tanpa pedhot coba mang bayangke. Gek penonton mesti ya ngene iki sing mirsani yo wah ngene iki. Nggih. Coba wis tenan luar biasa. Ingkang asring rumiyin panjenenganipun Pak Gonto Warangka saking Pengking Pak Dewardaya, suwargi Kang Masina Nugroho, suwargi Pak Lek kula Ki Warsitya Petuk, bapakipun Dik Boten sing ngasta kumpul anak Gembong. Nah, lah niku asring sangat rawuh wonten mriki ning ponakane nembe niki sowan mriki. Nggih, mbok pilih benjang panjenengan meleh nggih Pak Tanto. Insyaallah mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Nggih. Dungane sinden ku oleh mandine timbang orane. Amin. Mergo sinden ki akeh prihatine karo orane. Heeh. Mergane ndodok ngampet nguyuh ya ora prihatin. Oh, nggih leres. Nah, nggih. Mula nek nganti eneng sinden metu kok lagi jam 12 kok metu nguyuh kuwi kurang prihatine. Nah, niku kudu dipriksake. Engko gak ning hal-hal yang tersimpan. Napa? Meteng apa piye dan sebagainya kan ora ngerti. Oh iya. Lah nek Bunda nih Bu Ervina niku. Lho niku Nek nguyuh apa ya meteng? Meteng gugur ngeten mawon kok niku kok. Ada bayine pindah ning cengel. Lah iya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyuwun lagunipun Podang Kuning kang niati kagem Bapak Wakil RT kalih RW 5 Sidorejo Penggung Boyolali sugeng midhangetaken matur sembah nuwun sanget kagem Pak Dalang Tantu Sutanto enten tindhipun 50.000 kagem ingkang nyinden nye Saestu nembe niki lek kula biasane senes kula sing diparingi meleh-melehke. Lah jenengan nggih anu kok napa? Udel ngono. Mboten. Jenengan pilih kasih kok. Wis cukup tahu saja ngene karo kowe. Sesuk sawal aja melu aku. Ngono kowe. Neng ngenti. Ning tampa ngene gambar sakuti ora. Matur nuwun sanget Mbak. Coba diaturke. Niki di live YouTube lumantar Kusir Production kalihipun Ki Tantu Sutanto Official, live TikTok Gapero Budaya dan Daru Mencu. Penontonnya pira, Cu? Oke, rondo-rondo kuwi lho. Mulane kuwi iki kabagian sing luar biasa, kakangku sing bedhug kuwi mau sing suwe momong aku iki wis kondur tegese saka anu ya. Ampun ngadeke niku matur nuwun niki pamirsa luar biasa dalu menika Mas Purmadi Samarinda, Nek Sogol, Pak Kalis, Mas Maman, Om Marno Kebak Kramat, panjenenganipun monitor Mas Hendri Solo. Weh jan hebat-hebat. Lah iya, kaya ngapa Mbak Podang Kuninge? Oh ya monggo. Ana kidung ngene ta ya kena. Dek Ari Pekanbaru matur nuwun, Mas Pur Dinamo, Om Tendri, matur nuwun sangat. Oh iya, kaya ngapa? Ya. Ngagem anu mawon nggih, sinom nggih. Nggih, ya sinom, heeh. Nadian pesek ning suarane apik. Agawe rucite kale manung
upama munduta tahu rokmi amang rasa bareng kakangku cilik mlebu terus beringas yang tanpa tatanan. Wah. Yang ini. Dasarnya ya haus. Kanane. Suwe kene coba ten. Pelekke kowe. Mangga sing tak kandhani ya. Lajeng pre-orderi wah lah bakule ora butuh duit tak tuku. Oh iya Pak ya. Aja dirumpuk nang kene isin aku ae. Mangga. Tartamtu Diatu Roti Nano ibarat wong numpak prau nananing lumampah tanpa neng matyane ngejala nidi nanoninong temah gonjeng hanggen jane pagulingan sing kok kakurungan monggo diajeng dipun apuraken podang kuningipun monggo dados ya awan neng omah wis ora krasa ujung aku lagi sing tak sayang rasa esok
Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mak Cange, Mbak Limbo, Pak Tantut. Wah, Mas Gareng Tralala. Panjenengan sing diarep-arep dening Warga Agung wonten ing Laladan Penggung mriki. Matur nuwun. Ning wayang karepe masyarakat bintang tamune kudu Gareng Tralala, Gareng Idola. Gareng Tralala, Gareng Idola. Tambah idola to Pak? Nah, idolane sing warga masyarakat ing Penggung kene. Matur nuwun lho Pak. Matur nuwun, selawase urip sampean dadi gareng. Gareng ning kene iki wis ping pira? Nek kula eling-eling, kula niku lak mlawuh tansih dandane ten wingking mriki. Nggih. Kula kelingan dalem niki. Dadi nek kula eling-eling niku kula ten mriki malah sampun kaping pisan niki kian Pak. Oh. Ya ping pisan iki. Ketoke ngoten. Nggih, nggih ning ya ora apa-apa. Pisana ning bakal dadi sedulur selawase. Ning nadyan to pisan ki raose pun krasan. Ha iya. Awit gupuh haruh suguh saking panitia lan warga masyarakat. Luwih-luwih nom-noman kabeh sing ning kene nggone nyuguh, nggone kepareng nyugata ki mau luar biasa. Tidak lepas dari sopan santun tata krama budi pekerti sing apik. Sae niku pemuda sing hebat nggih ngeten niku Pak. Ditonton saking seragame kemawon sampun nunjukke menawi ini pemuda yang hebat. Ngangge hem, celana panjang, kopiah, sepatu lho. Dadi niku patut pas banget kangge nyugata para tamu. Nek nggonamu Karang Taruna nggih kula ki sarungan ngepir. Ngangge kaos oblong enten tulisane. Apa? Pengen sehat minum biomoringa. Jenenge promosi ngono kuwi. Elok sanget wonten ing Penggung mriki penontone luar biasa. Nggih. Wadah sanget Pak. Nggih, leres. Nganti saking parkiran mriki kemawon kebak blek parkiran penonton lan pedagang. Nah iya. Tegese acara dalu niki niku migunani tumrap bebrayan kathah piyai kathah. Leres. Berkah barokah Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Wah ngremenaken sanget. Sampeyan mau ya parkire ning kono, apa ning kono? Nggih ten mriko mlaku ya kira-kira pun bakul pinten mawon enten nek mlakune 10 menit enten Pak. Oh nggih. Ora dilokke karo sapa-sapa ngono. Mboten. Piyai mriki sae-sae, mboten enten sing ngelokke. Nggih mung cah cilik wae tok crekit ngoten. Piye? Ki apa garenge apa malinge ngoten. Lah iya. Mula niku Mas, niku wujud nyata nek piyai kene iki seneng ning budaya. Ora bakal ninggalke marang budaya. 176 dilalui, selalu diadakan yang namanya pentas budaya, terutama wayang. Lah iya. Mula diarani Penggung. Penggung niku werdinipun pengen niku penggiat seni tradisi dan budaya. Ya, 176 tahun selalu menampilkan tradisi wayang kulit. Tradisi bersih dusun dan budaya tradisi wayang kulit. Nah iya. Gung mulai entuk gung rezeki sing agung. Mergo iki ora mung nguwak-nguwak dhuwit, pinangka niki sedekah. Amin. Wah jan Penggung 176 tahun kok ya lagi wingi iki kula teng mriki. Tenan. Panjenengan pun pirsa asmanipun Pak Lurah Haji Suyanto sarjana ekonomi Pak Haji Suyanto sarjana ekonomi Magister manajemen sugeng dalu Pak. Nggih. Menika kang kula bekteni sungkem bekti kula nggih Bapak. Alhamdulillah. Wah piyayine ora kaya Pak Lurah ning kados Pak DPR lho malah. Luar biasa kene nggon budaya dening desa diparingi wujude gamelan lho apa ora ibat wonten mriki mambengi digelar ning kene dados kagungan gamelan gamelan piyambak mau dalu digelar umume nek piyai kula ning iki jam 12 wis rampung ning jam 3 menjelang subuh nembe rampung niki mau bengi lah nggih ngantos jam 3 esuk nembe rampung nggih. Wah niku apik meles sesuk tahun ngarep niku jam 11 awan bubare Pak. Lah awane dienggo wayangan kok ya. Wayangane bar jam 11.
Lah nggih. Oh, wong ya pancen diniati anggone nguri-uri kok, Pak. Nggih, supayane ora kelangan lacak, kelangan enggok, ora kelangan budayane dhewe. Mula sing apik patut tiru nurada nggih kados wonten ing penggung mriki. Penggiat budaya, seni dan tradisi. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah untuk masyarakat Penggung. Hebat, remenaken sanget remenaken. Nggih, estu tenan kok Mas. Seniman ki mau aja mung dibayar tok, nanging luwih hebat meneh, luwih mongkok meneh ki mau nek sing mirsani kaya mengkene iki. Nggih. Arep dibayar larang nek nang sing mirsani ki sing lakoni ya gelo. Wah, penonton ngeten iki sumpah demi Allah Pak, saestu Pak. Pripun? Wani tekak danyang kula Pak. Pripe? Mulih ora sangone ora patheken kula Pak angger penonton ngeten iki. Sampeyan Tenan. sesuk-esuk ora disangoni ora apa-apa. Ora masalah. Oh, tenan. Sebabe Wis lunas. Ki panitiane ki tanggung jawabe tanggung jawab kurang 3 hari wis dilunasi kabeh kok. Nggih, mula kula ki nggih seneng nggih senep Pak dalu. Senenge piye senepe piye? Senenge ketemu dulur semene oke tambah sedulur tambah anget rasane tambah kandel sedulurane. Ning senepe mulih ki ya ora nggawa apa-apa niku lho. Mangga Mbak Mopida pinara mriki kula antasi Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Tantut. Sampeyan ditekokke karo panjenengane Mas Joko Purwoko. Nggih, pripun? Mas Joko Purwoko ki duwe terop, duwe rijing dan sebagainya. Nggih. Jenengan ngasta teng mriku kedah beto Mupida. Oke, kula ngaten. Lho sakniki dados pasien kula. Aku yo ngono, mergane yo lagi kumat kentire. Lah iya. Jadi request saking juragane Kajang terop Nggih, panggung nggih, Mupida kudu eneng. Mas Joko niku wau. Mas Joko Purwoko. Lah iki sinden gawan tratak ya iki lho. Kok iso ki lho? Oh, saking senenge kok, Nduk. Tulungagung daleme kuliahe ning Yogyakarta. Nggih. Eneng ngendi Nduk jenenge? STB Alia Yogyakarta. STB Alia Yogyakarta, jurusane bahasa Inggris, bahasa asing. Inggris, sastra bahasa asing Inggris. Dadi aslimu Tulungagung ning kuliahmu ana Ngayogyakarta. Iya. Gaweamu nyinden ning sekolahmu ki jurusane Inggris. Inggris. Bahasa Inggris. Iya. Wah, hebat. Cita-citane apa, Nduk? Kok mau kuliah bahasa Inggris ki cita-citane sok ben arep dadi apa? Dadi wong waras wae. Oh iya, tak dukung. Mergo saiki ki akeh wong sehat ning ora waras. Nah, nggih. Akeh. Nah, Akeh. Ah, sehat ki jasmani nek waras ki nggon kejiwaan. nggih. Akeh jasmanine sehat ning ora waras secara kejiwaane. Contone Wong Contone. edan Pak, terus dalan niku lho Pak. Oh, Niku lah nggih. sehat awake. Heeh. Ning ora waras Pak jiwane. Gampang kok titikane gampang Pak wong Pripun? edan. Piye? Anggere omongan dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, lah kuwi wong waras Pak. Anu wong ora waras. Ora waras. Heeh. Niku warak contoh sehat. meneh liyane meneh. Yo biasane niku nek ditekoni ora patek genah ngoten lho. Oh, heeh. Nggih, gesek. Takon dhewe diwangsuli dhewe. Nggih, mula mangsa terus tekon dhewe, sauri dhewe, jejak-jejak dhewe ngoten niku Pak. Lah, kuwi contone kaya sapa? No nek kene ora enek kok. Mboten enten. Ora enek. Saestu. Ora enek. Mriki enten mboten, Pak? Sinten? Mboten enten, Pak, mriki mboten Mboten enten. Oh, mboten enten, Pak. Mboten enten. Monggo sewengi sing jejak dhewe terus sing omongan dhewe sauri dhewe ki sapa? Kowe arep gendeng-gendengi aku ngono. Genah nek taun ngarep wayangan aku. Aku mesti matur karo panitia. Aja gareng tralala bintang tamune mergo segedeng-gedengi aku. Tapi kali Pak Yanto kula dinggo sore kok, Pak. Tunggu sore nggo apa? Nggih acara uyon-uyon sore tahun ngarep. Uyon-uyon ora nganggo uyon-uyon. Ora nganggo uyon-uyon. Oh, berarti esuk campur sari kok, Pak. Campur sari tanpa campur sari. Berarti malam midodareni hadroh, Pak. Ya ora. Nggih. Apa hadrohe nganggo gareng iki? Ora Berarti mungkin. hadroh mboten campur sari mboten. Ora. Uyon-uyon mboten. Mboten. Lah niku sok ben iki wayangane ya batal iki, Pak, kabeh. Pak. Sisan sing ora mangan sisan. Wong kula ki anak buah kok ora ditinggal ae. Setengah sasi lho Pak lagi main iki. Setengah sasi
sasi lho Pak niki. Bakale setengah sasi neh iki. Ah. Matur nuwun diaturke lelagone. Nggih, bener. Panyuwun sing para kadang-kadang ngersake lagune lagon cara caping gunung dijenglengke. Oh, Sing jengleng sampeyan. kula. Heeh. Nggih, kang nembangke Mbak Mbak Mufida. Mufida. Ayo. Nggih. Arek kuwas saking Mas Joko iki. Agak maju dikit dong. Lho kowe maju. Loh, kan jenengan yang jenggleng, jenengan yang harus maju dulu dong. Lah engko nek maju bareng sing kiper sapa? Biar nanti aku menyesuaikan. Iya. Ning Pak Waris Sugiono matur nuwun sangat nyimakipun saking dalem Surabaya, panjenenganipun Pak Ngadinu Pondok Ungu, tan kantun panjenenganipun warga saking Cakung Pak Nardi, matur nuwun sangat. Di Mas Tarno Tania Jaya. Nggih, Pak Parmo Manyaran Lik Mudin Soko SKTS. Iya. Kaya ngapa? Iya. Pak Hong, ya. Oh, Pak Ganjar barang ya, Pak. Rawuh. Elok, suaramu elok, Nduk. Miki iso adoh ning suaramu iso cetha. Ini keajaiban. Lho, Iya. Gur sak nyanyi mik adoh kok iso diarani keajaiban. Iya, setiap orang kan pasti memiliki keajaiban masing-masing. Nadianto aku kurang waras, tapi suaraku bisa bagus gitu. Kaget aku. Mergo miki adoh. Iya. Dadi saya adoh saya apik. Iya. Wah, apik meneh mikmu nek perapatan Boyolali kon apik. Iya. Yuk. Jan. Apa? Aku wis mandek nang kene. Jenengan iku lho nyenggol bokongku. Aku wis mandek nang kene malah kowe sing tawa-tawa kok. Lah kan ngono ku iki mripate iki nyawang. Oh ya aku lek mundur berarti sampean melu mundur ngono lho. Lho, aku mundur ra entuk apa-apa. Iya aja kaya ngono kuwi. Ya entuk mundur sithik ngono lho. Wong rene iki ya mung garek entuk iki kok, Nduk. Mas. Aja cedak-cedak Tandu najis. tandu. Najis apa? Najis mugurado. Enake najis tralala. Kowe iki arep nang ngendi? Aja dadoh nggonku ra tekan. Kan aku tadi bilang Anda nanti harus menyesuaikan saya. Kalau saya maju, jenengan maju, saya mundur, jenengan mundur. Oh, oke. Jadi saya harus mengintili. Iya. Oke. Entuk salam, Nduk. Nggih. Pak Tantut enten Mbak Mufida kelingan 2016 main teng gene kula dalang Sasmita Cokro Laras ingkang wulan November wingi gadah damel Pak Tantut sing mayang nggih. Nggih, live menika Mas Bentor. Boten dalu Mas Dalang Tantut, semoga sukses. Selamat rahayu keluarga Gapero. Rahayu Gilek. Ning endi Gilek kuwi mesti yang jaba iki. Wayang men nang kono. Iya. Bar mantu ra undang-undang. Mas Nolas matur nuwun sangat saking Magetan. Mas Taufik Hidayah Sabtu Alianto. Wah iya. Maka Mas, dilajengaken. Ya. Iya. Piye reng? Sekeca, Pak. Aku rasa
sekeco. Heh? Aku ra sekeco. Ora urusan, sing penting aku penak perkara kowe ora penak ora urusan. Lah ngono ki gak oleh, kudune ki padha-padha econe. Lho kowe nek karo bojo iku kudu bojo kok. Mudara wis. Ora Saiki ngene gandeng tumrape kowe ra sekeca, contonono nek kowe iki mung jenggleng piye Mufidah? Lah, coba kowe sing jenggleng. Iya. Aku tak meneng ae. Berarti gentenan sampean sing nembang aku sing Lho jenggleng. iya no, gentenan no. Kembang. Oh, aja kur sing polah sing lanang, sing wedok genti polah. Ya ndang, kembang sik ndang cepet. Kembang. Nggih. Kembang wae weton. Kowe ki arep jenggleng apa arep tinju? Iya, kamu kan belum tahu. Udah kamu nikmatin aja lagunya, kamu nembangnya dinikmati dulu, nanti kamu akan ngerasain apa yang aku jenggleng. Sirku ya nikmati nyanyine, ning nyawang kuwi dadi ora nikmat aku. Wah. Oke. Kembang wae weton gunung. Tak tampa sungkem lan bektimu. Cahayu, cahayu. Pancen kaya ngene iki. Jenenge anak bekti karo wong tuwa. Minggira ta rek minggira kok. Alah lagi penak-penake Pak. Matur nuwun. Wah. Gila. Lho, penak apane? Heh, lho mbok sungkem iki penak atiku dadi kepenak ngono lho. Tenane. Lho kandhani kok. Nek to ora penak tenan. Gah. Mak aku sirahku wis najis. Aku reget banget apa piye to, Pak? Pak. Ogur Pacitan. Ya. Pacitan serwi Ayo Jon. Golek gareng gendi. Coba ya, Bu. Penak tenan ya ampun. Alah. Ya ngono ya. Ngene iki mau ki Seneng aku. kowe penak, Nduk. Aku ora betah gondone, Nduk. Ngedan. Elek oh. Apa jentik pas bus ngoten apa? Kuwi wis tak empet ya. Gandeng kepenaan terus dadine kebablasan. Aku ya arep penak ning karo ngampet tambune iki mau. Bar mangan landing kuwi mesti. Penas. Ya, mangga Mas Gareng ya. Panas. Dan Saut Mbak Mufidah panas. Panas udan panas penak diudani caping. Penak tuh. Saut Lek Gareng. Endang langsung. Jadi kalau aku belum selesai langsung saut Oh, aja ngoten to, Pak? gitu. Iya. Baleni. Dadi niki kudu ora nganti rampung kula nyaut ten. Nggih. Cacak. Nggih. Aku kisra entek ambekanku. Oh, saiki to? Ya
goblok. Sing najis sing goblok. Ya. Baleni. Tak saut pokoke. Nadyan. Lek ngene lho. Gunung Nadyan. Ngono lho, Pak, ya ampun. Oh, pekoke lho. Apa-apa ora beneran. Matian yo. Kowe lek. Nadyan wadon sarata lanang Inomane banyu Kuwi kosek, iki saut-sautan iki bawane. Kuwi bawane. Nentang ya lung siap, kabeh kancane lung siap kok. Oh, wis pekok lanjang. Kapake, Cak. Kapake, Cak. Bapak. Kapake gareng kapake Cak. Oh alah mas ketemu setengah sasi lagi. Kaya wis sia-sia meneh. Nek nyoto-nyoto wani ngadeg kok. Piye? Ngadeg kok. Piye nek ngadeg ngene iki piye? Ya nek wis ngadeg aku tak njaluk ngapura. Iya. Mas seneng sik dhewe. Kowe ora ngedandas. Monggo. Nyenda. Dek jaman berjuang jarak
salam. Oh, Salam. Selamat. Alah. Alek kayak dijawel Polahe wong wedok kaya ngene. bantat al. Ah. Elan. Wah jantenan polahe gendukmu beda niku lho Pak. Upamane kuwi duwe bojono piye? Upamane bojo kowe ngono. Wah, malam pertama kudu kamare nek peredame, Pak. Ora nek peredame nu rambung ora nang tengah lawang karo ngene iki. Enak tenan. Wah, jan bocah mulai kaya ngene iki ndek men ari-arine apa pangan kirik ya, Cak. elek urung ngerti rasane iki rasa muni ngono sik. Ngono ki bener iki dijajal sik ngono lho. Oh, lah kowe. Maksudnya ki dijajal iki mbok panjenengan kersa ngrabi kula ngono lho. Ora sing malah urung rabi wis dijajal sik ngono kan ya ora. Ngrabi kowe iki padha karo nyangkake umur. Iso. Oh, pupurmu lho karo nyawaku larang pupurmu. Rabi paling ora lho ngene iki tok iki ya iki apik. Ngene iki ora rewel cepake kinang remason lancar ngene. Lah iya. Turu adu geger geden-gedenan tut. Rabi ngene iki wah ora urung gak ke omah nukokke mobil bar kuwi ngapusi minggat. No. Ngapa curhat to? Ora. Karo nek nduk bapak wis tuwek entuk kowe kaya digeguyu pitik kok piye kok. Mlaku bareng lak dikira kaya Iki ki ora jak anu ya zamane wong tuwa rabi karo Perawan. bocah enom. masa ngono tenan. Heeh. Lah ya tenan apa piye? Mah, Pak Tantur. Aku ora iso apa-apa nek karo Oh sik to. Oh ki tak rabi kok terus takon Pak Tantut iki piye maksudmu? Iya, kan Pak Tantut melindungi saya kan Lho, dia aku ora bapak saya. Aku ora bapak kos. Dadi kos dari Prima. Oh, jenenge. Ya iki juragan hebat iki anak buah masuk kamar, bapak tidur luar. Elak pengorbanan ngene iki. Bapak iki Pak Tantut iki perwira tenan ae. Ya mangga teruskan ndak. Syukur Kapero. Terima kasih. Makasih ngantek kembange ucul. Gelungane ya pun meh ucul Pak niku wau. Ya ini kan karena semangat totalitas. gitu. Totalitas piye ndek men ning Kendal Plari ngantek jarike muak-muak barang tau kok. Pokoknya saya tuh menyesuaikan kalau semisal lagunya itu keras gitu ataupun jingkrak-jingkrak sigrak gitu, aku mengikuti. Oh iya. Tapi kalau halus ya bisa. Ya mengikuti alus. Iya. Engko nek aluse tak jajale ning goro-goro nek ora percaya. Mu pidhawan. Nggih. Nuwun nduk lungguh sing prayoga. Nggih, punika dawuh.